warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmu shalihat wa bi fadlihi wa dzikrihi wa dzikri anbiyaihi wa awliyaihi tatanazzalu alaihimur rahmati wal barakat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad khairil bariyat wa ala alihi wa sahbihi ya nafi'il ulumi wal hikami bisyari'at. Wa qala rabbuna azza wa jalla wa tabaraka wa ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis shalah inna sholata tanha 'anil fakhsya'i wal munkar wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Shadaqallahul azim. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Ashabal fudala wa ayyuhal ulama alladzina hum surujud dunya wa masabihul akhirah. Al-akhos, para orang tua kami, guru kita semuanya, beliau Abah Romo Kiai Abu Aman selaku tokoh atau sesepuh agama wonten ing Dukuh Bango, Desa Depok. Si Bango. Wonten ketinggalan beliau guru kita semuanya Abah Romo Kiai Haji Nur Hamim Idrus selaku pengasuh Pondok Pesantren Al Hashimi Kedunguni Pekalongan. Ugi ingkang tansah kinurmatan rencang-rencang saking pengurus ranting Nahdlatul Ulama Suriyatan wa Tanfidiyatan ingkang tansah kawula banggaaken rencang-rencang saking pengurus saking pemuda Ansor, gerakan pemuda Ansor dan sahabat-sahabat Banser. Matur nuwun sangat atas nepamipun, semoga Banser senantiasa diberikan kesehatan. Allahumma Allahumma. Ingkang tansah kinurmatan pembawa air Edang lan sepinunggalane Bukaji sinten namine? Bukaji Godri. Ya. Suwun Yayu Kaji. Ya Allah, engko makat kaji rika. Warane ganti kaji patona. Dipoto mengenah. Ingkang tansah kinurmatan
aparatur pemerintah dalam semua tingkatannya, wabil khusus Raisul Qaryah Desa Depok, beliau Bapak Haji Kaminoto beserta staf perangkatnya, segenap panitia penyelenggara beserta pengurus musola kebanggaan warga masyarakat mriki. Musola napa Mas? Al-Muttaqin, awit saking takmir pengurus, para imam rawatib, muadzin lan sedoyo jamaahipun kakung mewah putri, dan yang saya banggakan rencang-rencang dari grup hadrah sholawat burdah dari pondok pesantren Al-Hasimi Kedunguni. Bapak Ibu hadirin hadirat, muslimin muslimat, nahdiyin nahdiyat, hadaniyallah wa iyyakum ajma'in. Puji syukur alhamdulillahi rabbil. Sesulit apapun, sesusah apapun kondisi kita malam hari ini, tetap kita harus mengutamakan rasa syukur marang Gusti Allah. Insya Allah kondisi apapun asal disyukuri Bu, insya Allah kabeh wonten hikmahe. Allahumma Bu, are sing jenenge pengajian tuli diparingi terang, sing ngunjungi pirang-pirang kaya ora eram. Tapi pengajian diparingi udan lagi sing ngunjunge sik ewunon kok jebulaken. Niki luar biasa. Yang kang cara wong donga kan dongane Allahumma atistu, ati-ati sungkan. Nggih Bu. Nggih. Tapi wong pancen jenengan hobine ngaji, udan-udane ya dongane Allahumma kansa, sungkan-sungkan apa ya dipaksa. Wong ngaji Bu ya kudu dipaksa. Ning ora dipaksa mboten dados Bu. Nggih. Wong kae mau nyong pas mobil tetamene mudun sing mobilan banser marani. Beyana ibu-ibu nang anak kandha-kandhan ngomong yo, kayong tiyaine wis tekan jo mana, lo sing kene be krungu kok. Anas sing model kae mau wong nganggone kudung putih karo ireng. Asal kita syukuri, insya Allah ada hikmahnya. Dengan adanya datangnya hujan, maka kita mengambil sebuah qaidah al-ajru bi qadri tsa'ab. Ganjaran lan bayaran kowe gumantung rekasane. Muga-muga rekasane panjenengan ngunjungi, rekasane panitia lan sedaya kemawon mergo anane udan repan dadekaken rega larange ganjaran pada malam hari ini. Amin Allahumma. Allahumma. Bu, ya apen-apene ben nyong kaya kiai temenanan sholawatan ngono ya Bu ya. Nggih, ben kaya kiai temenanan ngono ya Bu ya. Ya amit sewu anane nyong nganggo sorban kowe kaya nggo jaga-jaga bukan kenang udan tuli teles nggo lebah. Jadi orang kena nggo jaminan wong sorbanan kowe mesti kiai Bu. Wong nang Pemalang bae tukang becak sorbanan kabeh. Ya anduk borat dalam gunung sorban nanti coba sholawatan ala nada gundul-gundul pacul ngono ya. Ya, nyanong kenang gundul-gundul pacul gempeng wakul glem segane. Kanggo sholawatan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada rafi'in minnahi sholatan
wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi'il billahi salatan daimatan bidawamil bismillah ngawiti kita niat ngaji nurut perintah Allah Rasul lan kiai ya Allah kita nyuwun ati ingkang padang hingga saged nampi ilmu kanthi gampang Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi'il minai salatan daimatan bidawami wajilai ya Allah kita nyuwun ilmu kangge kita keluarga lan masyarakat ibadah semangat taubat qoblal mamat kangge gayu slamet dunya lan akhirat Allahumma sholli wa sallim ala wa maulana Muhammadin adada ma fi'il billahi salatan daimatan bidawami alhamdulillah ya Allah grup hadra burda al-hasili kaya nembe ketemu cocok ya Mas ya kenapa ya Mas ya semoga konyong wulan Muharram sudah maring luar negeri melu purun Mas siap benar paspor nggih ana rencana ya Bu wulan Muharram maring luar negeri santunan yatim piatu karo duafa Mas tapi rencanane engko pengajian umumnya nang jalur Gaza ya ben wampingan karo Israel wis sing lemu dibaso karo mempan kok Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu hadirin ingkang tansah kinurmatan, monggo waktu ingkang sekedhik niki digunakaken kangge ngaos kangge ngaji sami mawon Bu. Lan muga-muga Allah nurunaken ilmu ingkang manfaat. Allahumma amin. Bu Allah subhanahu wa ta'ala dawuh a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulah alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Shadaqallahul azim.
bahwa wonten ing ayat niki Allah boten nyebut objeke subhanalladzi asra bi Muhammadin boten, tapi nganggone di Kanjeng Nabi diangkat menjadi hambanya Allah, pangkat derajat sing paling inggil kanggo menungso niku ya abdun. Sebab wong ning abdun niku ngumawula mbok dikapak-kapakna kali Gusti Allah ya manut. Manut, Bu. Apa-apa ngger manutan kowe ya seneng. Rika duwe anak diperintah manutan seneng boten? Seneng boten? Duwe kucing manutan seneng boten? Yang ngeli apa yang larang-larang pindang dituku sebab duwe kucing manut. Dan iki bocah nom dolanan HP ini manutan yang gerenteng kuotane segera cepet-cepet tuh. Nah, coba na bocah duwe HP di on muruk, di off mati, diciliki meneng, diseroni suarane banter manut. Seneng napa mboten? Pas kuotane telas tumbas namale mboten? Karena HP ini manut. Tapi nacak ana bocah nom duwe HP di on orang muruk-muruk, giliran ditinggal muruk dewek. Nah, diciliki malah seru, diseroni malah. Kira-kira sampai duwe HP model kayak kapak nama suwe-suwe. Tiyang angger ning wis manut niku duweni rasa nang jerone ati ataslim li amrillah, manut lan pasrah atas perintahe Gusti. Karena duwe keyakinan bentuk apapun perintah Gusti Allah, yakin betul asal dilakoni mesti ana manfaat lan faedahe. Senajan enak kaya ngapa mungguh nafsu ya, jare enak jare nafsu, tapi kok larangane Gusti Allah wani diterjang mesti ana madharate. Mula pelajaran penting ben kula lan panjenengan diakui menjadi hambane Gusti Allah niku ndereka Kanjeng Nabi sing sampun diakui kalih Gusti. Bu, kula tak-taken ngaku kali diakui sami napa mboten? Kira-kira apik pundi ngaku karo diakui, apik pundi kira-kira? Ngaku-ngaku karo diakui niku apik pundi kira-kira? Diakui nggih. Nah, lha kula lan panjenengan kadang ngomong hamba Allah mung akon-akon. Beda ning Kanjeng Nabi memang nyata-nyata sudah diakui. Stempel pengakuan Gusti Allah lewat surat Al-Isra, subhanalladzi asra bi abdihi. Dan yang kula panjenengan kan kadang ngomong hamba Allah mau ngakon-akon. Contoh, panitia pengajian Rajaban niki kalau wingi musyawarah bolak-balik. Akhirnya nasi ngacung, Pak Ustaz, ki arane wong repan panggunge dhuwur, tuli yarepan nutup dalan layose ambak, danane pirang-pirang juta kudune njaluk masyarakat. Tolong lah Ustaz kowe kena proposal. Akhirnya kowe mereka urunan pira? 20. Alhamdulillah. Akhirnya anak panitia mari jenengan Assalamualaikum. Nah beneran sing diparani wonge wis sepuh, modele sutra, kisute rata. Waalaikumsalam. Ya Allah. Ayo anak tamu sapa? Kadang dibuka ya Allah jebule Kang Jamal. Anak apa? Kang Jamal dolan maring ya Allah tuan rumahnya modele roti, ngerti roti?
Rondo ditinggal mati. Rotine wis tawar anyep wis tuwa tanjem. Monggo Mas Jamal pinarak nggih, Pak. Iya, Pak. Rika watuk iya. Wong wingi ngaji nyong balik kudanen akhire nyong 3 dina ki orkes campur sari. Watuk ngekes ora mari-mari. Mbak, ya nacap kok ditombeni teh bukan logro. Kok tamari yo wis tak tombe maneh mah. Kok wis digowekan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wong Depok kok ditombe logro tenan. Wong sayange kok wis adem. Mas Jamal nyong anggur dombine kopi dia malah mari. Kita pengen kopi, Wak. Yo pengen go vitamin B. Vitamin B siapa, Wak? Biar. Ireng apa coklat? Yo ireng. Men ngaji ning gawe. Ya wis kok panitia gowe kenapa? Sabar. Ngai kopi ya syukur orang ya syukur. Mau kayak kaji gotri mah ini kaji gotri. Tok ganjeng tok. Bu, ya, kula lan panjenengan ngomong hamba Allah mau ngakon-ngakon nyatane pinen. Mas Jamal dolan maring ibu-ibu. Mas Jamal wonten niki, Bu, yen jenengan randang bukan pengen di surga ki kok ana rajaban bukan ben urun. Oh, nyong yo urunan. Rondo-rondo apa kaya tetep nyong pengen amal soleh. Akhirnya nguruni 20.000. Monggo wae ditulis namanya jenengan tulis tanda tangan soalnya aku nggo laporan men diajar korupsi ditulis pimen nyong ora bisa nulis tanda tangan bisa cap jempol. Dari karane sapa wo? Aku arane Panuka Dasari binti Kalpana. Apik ya Bu. Depok Handaran Panuka Dasari binti Kalpana ngundangin Mbak Sari. Akhirnya wis ora usah ditulis sarane Mas Jamal, wis ditulis baik hamba. Biasanya wonten boten Pak Bu tiyang sedekah njaluk ditulis hamba Allah wonten boten? Wonten nggih. Apakah sing dijenengi hamba Allah kowe kaya kowe? Dudu penak temen dadi hamba Allah 20.000. Embrio daripada Kanjeng Nabi diangkat menjadi hamba Allah karena Kanjeng Nabi ngalami kesusahan sing luar biasa. Para ulama mengatakan sebelum Nabi Isra Mi'raj niku dikenal sebagai Amul Huzni. Tenang Bu, kowe gonyong orang gonika. Alhamdulillah. Ya Allah gelasnya gede ya Kang. Iya, gelasnya gede kayak tukang. Gelas ini taladir ya kan. Sebenarnya Mas, Allah itu sedotannya pendek Mas bukan dilempar. Alhamdulillah yang tinggal megang kayak partai. Iya partai Nasdem, panas karo adem. Ini apa Mas? Ya Allah bukan roti. Kemudian tisu.
gratis kowe nesu. Bu, Kanjeng Nabi mendapatkan stempel abdun dari Allah niku muara awalnya apa dengan kesusahan sing luar biasa. Mulane wong ning pengen mulia yang ngrasakna susah dhisik fa inna ma'al usri yusra. Kanjeng Nabi saat niku ngalami amul husni, yaiku masa-masa kesusahan. Susahin nopo? Kanjeng Nabi ditilar paman kinasih Abu Thalib. Siapa Abu Thalib? Adalah pembacking Kanjeng Nabi secara sifat basyariyah. Hari Kanjeng Nabi dakwah bersyiar niku dirintangi kali kafir-kafir Quraisy. Abu Thalib paling depan dengan membusukkan dada. Wahai kafir-kafir Quraisy, jika ada di antara kalian yang berani mengganggu ponakanmu Muhammad, hadapi aku Abu Thalib. Jadi backing secara basyariyah. Ternyata sing biasa backing Kanjeng Nabi Abu Thalib sedo dipundhut kali Gusti. Susah napa mboten? Susah. Tidak senang lama kemudian istri kinasih Sayyidah Khadijatul Kubra pecah dipundhut kali Gusti. Siapa Sayyidah Khadijah? Beliau adalah istri kinasih Kanjeng Nabi, sing wonge sugih tur loman, segala harta bendanya digelontorkan, didonaturkan kangge syiar agama, kangge dakwahe Kanjeng. Ora susah pimen backinge ninggal, donature ninggal. Saat Kanjeng Nabi dakwah di luaran sana susah payah, dihardik, dibenci, diintimidasi, diteror, dihina. Kanjeng Nabi mlebu nang jero omah ana istri tercinta Sayyidah Khadijah nang jaba panas kaya neraka, mlebu mari omah baiti jannati, rumahku bagaikan. Pesan moral Rojabiyah malam hari ini, mudah-mudahan si Bango Desa Depok akan muncul Sayyidah Khadijah. Allahumma muga-muga jenengan niru kaya Sayyidah Khadijah. Allahumma sing wingi-wingi karo wong lanang durung ngormati bisa rubah. Allahumma. Ya Allah, lumrahe lagi pengantin anyar ya Pak. Wong lanang turu gugahe mas. Ana apa dek maem, wetang pengantin giliran wis tuwa anake papat yang gugahe tangi. Wisawan turu bae. Ana apa sih mah? Penangan apa ora? Wis tataken. Ya ana ya Pak wong wadon ya kan apa? Teka ya teka. Nganggo kudung apa ya? Ya Allah, Bu. Kanjeng Nabi susah gunda gulana, sabadane Sayyidah Khadijah dipundhut kali Gusti. Kaya ngapa rasane wong lanang ditinggal wong wadon, Pak? Amit sewa ke wong lanang kerja pada di Jakarta balik rumah 3 bulan, wong wadon ditinggal lanangnya 3 bulan ora masalah, umah ya tetep kopen, anak ya tetep kop. Tapi pira bae wong lanang ditinggal wong wadon 3 dina pek blebesan. Nyata mulane ya Allah, baru sekarang aku rasakan tak punya istri, rasanya orang saya tabui mas di situ. Untung ya pinter ngarepane tok bulidane Bu. Hari kapan? Ya sing apal melu monyo, terutama sing gadah lambe melu monyo ya Bu ya. Amit sewu gadah lambe sedaya gadah dibetok. Ya dibetok ngomoni bukan niyeng.
Ya bukan anak sing lambene kering lemari. Nah, orang satu Mas saya coba baru sekarang oh aku kan tak punya istri rasanya tiada tempat untuk mengkan rasaku oh serta kasih sayang. Ya Allah Bu, susah wong lanang ditinggal wong wadon. Kanjeng Nabi ngalami hal sing kados niku. Susah payah Kanjeng Nabi dakwah badannya Abu Thalib Sayyidah Khadijah dipundhut Allah makin tambah susah, makin tambah dihina, dibenci, diteror, diintimidasi kali wong kafir Quraisy. Tapi susah sing kaya ngono Kanjeng Nabi jangankan 1 kilan 1 senti pun imane ora geser marang Gusti. Pesan moral Rojabiyah sing kedua, sesulit apapun kondisi kita jangan putus, jangan sampai goyah iman kita. Biarpun zaman berubah, akidah kita jangan sampai goyah, akidah kita tetap haluan ahlus sunnah wal jamaah an-nahdiyah. Allahumma sesulit apapun kita, biarpun zaman berganti, iman jangan sampai mati urip tetapnya kalimatun thayyibah alaiha nahya wa alaiha namut wa biha nub'atsu insyaallah taala wa nahnu minal aminin. Mati urip netepi kalimat la ilaha illallah. Moga Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Allah Allah ya Maulana. La ilaha illallah. Allah Allah ya Maulana. La ilaha illallah. Allah Allah Rasulullah. La ilaha illallah. Allah Allah Rasulullah. La ilaha illallah. Allah Allah ya Maulana. La ilaha illallah. Allah Allah ya Maulana. La ilaha illallah. Allah Allah Rasulullah. La ilaha illallah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadana. Ighfir lana dhunubana wa ballighna Ramadana. Ighfir lana dhunubana. La ilaha illallah. Allah ya Maulana. La ilaha illallah. Allah ya Maulana. La ilaha illallah. Allah Rasulullah. La ilaha illallah. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Ya
Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi diuji sing susah kados niku, jangankan satu kilan sesente pun tidak bergeser saking Gusti. Akhirnya titi mangsane Gusti Allah mengangkat menjadi hambane. Kula panjenengan diangkat dadi hambane Gusti Allah abot kudu lewat ujian sing macem-macem. Lah pengin katut dadi hambane Allah napa mboten Bu? Pengin mboten? Are pengin yang dereka tiyang sing wis diakoni kali Gusti Allah dadi hambane. Rupane sinten? Junjungan kita Sayyidil Wujud Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Bu pengin derek Kanjeng Nabi men dikatut dadi hambane Allah, pengin apa mboten? Pengin apa mboten? Mpun ngertos resepe napa dereng? Dereng. Tuli pengin ngertos resepe mboten? Pengin ya takono mumpung nyong kurung balik ya. Engko carane takon hitungan ketiga sing kompak ya. Ngondong Pak Ustaz, resepe nopo kayak kuwi ya. Nah, 1 2 3. Monggo niki mangke oleh pengajian nggih Bu. Muga-muga Gusti Allah nurunaken ilmu ingkang manfaat nggih. Syukur becik dicatet Bu ben aja kelalen ya dia. Amit sewu ibu-ibu bekto buku mboten? Mboten. Bapake sing Pak pulpene digawa. Alhamdulillah. Aku melu bombong arek Rika nggawa pulpen Kang. Aku yang nggawa pulpen piye tak canteng nang sak lho Rika ngomong nggawa pulpen canteng nang endi. Oh, nang jero. Nek cakeli sing kenceng bukan blombor. Bu, nek kula lan panjenengan pengin diakoni hambane Gusti Allah derek Kanjeng Nabi aja pada tinggal salat 5 waktu. Niki betapa pentingnya salat sehingga dingendikaken bahwa as-sholatu sayyidul ibadah. Salat kuwi dadi sayyide ibadah, pimpinane ibadah. Dunia niki ibadah kabeh penting, tapi orang ana sing pentinge kaya nglakoni salat 5 waktu. Sapa wong gelem nglakoni salat 5 waktu, wong kowe oleh ganjaran pirang-pirang. Sebab rangkaian ibadah 7 dijadikan 1 nang jerone salat. Bu Erika nglakoni salat oleh ganjarane puasa, oleh ganjarane haji, oleh ganjarane zakat, oleh ganjarane maca Quran, oleh ganjarane zikir, oleh ganjarane donga, oleh ganjarane maca sholawat. Sampean sekali salat, sekali mendayung 1 sampai 70 terlampaui sekali salat pitung ganjaran angsal. Pengen ngertos Bu napa mawon? Siji puasa, kayak wong sholat ya penggaweane kayak penggaweane puasa Bu. Angger jenengan wis takbiratul ihram, Allahu Akbar, takbir kowe komando, ihram kowe ya kudu ninggalaken perkara sing haram. Salah satune diantarane kayak puasa, wong sholat ora kena mangan, ora kena minum. Sampai sholat Allahu Akbar sing ngemut permen batal. Atau niki mangke traweh beneran cuacane panas 23 rakaat kayong sembromong temen giliran esuke maning imame karo ngimami nggawa botol aqua dalanang sah selangi sedotane nempel nang kene.
giliran Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Batal. Kula wong salat ana penggaweane puasa. Wong salat wonten penggaweane haji. Wong haji mangkat maring Mekah Madinah nengkana nglakoni ibadah tawaf sing ditubengi Ka'bah ping 7. Ka'bah kuwe ya Baitullah, Ka'bah kuwe dadi kiblat kita. Wong salat ya mesti madhep marang arah. Sebagai bentuk pengucapan jenengan ngucap mustaqbilal qiblat, berarti wong salat oleh ganjarane haji. Muga-muga tak dongakena wong Depok mangkat haji kabeh. Dadi engko desane sepi. Yo mangkat kabeh sepi. Bu, tiang sholat oleh ganjarane zakat, neng zakat dagang, zakat temal, tekahol nisobe 2,5%. Lah wong sholat zakat nopo? Zakat tenaga. 24 jam sampai dingai kekuatan tenaga kali Gusti. Dari mulai meripat kena nggo prolak-prolok, meripat bisa nyawang, anak padang, anak peteng, anak abang, anak ireng, mejiku hibi, niu, lisane sampean ditekak-tekok bisa genyuara A sampai Z, lisane sampean ilate bisa ngerasa kena pirang-pirang rasa, jukotna banyu laut didilat rasane, jukotna mengkreng dilat rasane, jukotna tebu dilat rasane, jukotna mauni dilat rasane, jukotna asem dilat rasane, Rika nggo ngilat keleke lanange rasane. Wong ngilat siji kok bisa ngrasakna nikmat pirang-pirang. Kowe sakasinten saking Gusti? Sikile jenengan bisa ditekak-tekok, nggo numpak pet, nggo numpak motor, sing kenjot becak, sing mancal gas, pe kekuatan sing sabar. Lah kepat lekor jam 11 langkah sing dizakat tenang, dentenana wong kowe bakale tenagane hancur. Tapi ning gelem dizakat tenang nggo salat 5 waktu, insyaallah tenagane bakal dadi tenaga sing barokah. Allahumma amin. Yang salat angsal ganjarane wong maca Quran. Sebab rukun qauliyah di dalam Al-Quran diantaranya maca surat Fatihah. Bar surat Fatihah nambahi surat-surat pendek. Sampean sekali sholat otomatis oleh ganjarane wong maca Quran. Senglalu-ngelune wong Islam ora tau buka Quran bulan-bulanan asal belum sholat wis oleh ganjarane maca Quran. Wong salat oleh ganjarane wong maca zikir. Sebab perpindahan rukun fi'liyah menuju fi'liyah yang lainnya, dari mulai ruku, iktidal, sujud lan sepinunggalane biasanya dikomando nganggo takbir Allahu Akbar, sami Allahu liman. Allah berarti otomatis wong salat oleh ganjarane wong zikir. Wong sholat oleh ganjarane wong donga. Sebab bangkit dari sujud, duduk di antara dua sujud, jenengan pas lungguh kudu donga, Rabbil firli warhamni wajni warzuq wahdini wa'afini. Nah, donga kue perintai Allah, ud'uni astajib lakum. Dongaon jaluka maring ingsun, Allah bakal paring. Allahumma amin. Sing terakhir, kenapa sholat dijenengi sayyidi ibadah? Mergo wong sholat otomatis oleh ganjarane tiyang mau sholawat.
nalikan jenengan tahiyat badane maca syahadaten disambung kelawan kalimat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad men sepaket wa ala ali sayyidina Muhammadiyana wong gelem nglakoni salat berarti wong oleh ganjaran pirang-pirang, wani tinggal salat berarti wong kowe kelangan ganjaran pirang. Endiana wong gelem nglakoni salat berarti wong kowe melas maring awake dhewe. Wani-wani tinggal salat berarti ora melas maring awake dhewe. Sebab besok nang akhirat akeh wong pada mulia dilebokna nang surga lewat rahmate Allah. Merga nang dunyane gelem manut maring perintahe Allah. Akeh wong besok dikepuki nang neraka, diranjam, disiksa. Dudu Gusti Allah sing kejem, sing nyiksa dosane Mulane neraka jenenge neraka sakor, Bu. Napa, Bu? Neraka napa? Sakor. Teng Quran dipun ngendikaaken a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Masalakakum fi sakor. Qalu lam naku minal musallin. Akeh wong padha gemboran jerit tangis nang kana rekasa. Akhire ditakoni, Kang, Mas, yo bisa nerika pada disiksa nang neraka. Mereka menjawab, iya Kang, nyong jurian sering tinggal sholat tak abaikan. Kaya ngapa rasane wong-wong sing sering tariku sholat jangankan nang neraka nang alam barzah wis kenang siksaku Bur, contoh Bu, ngene siangger mendem mayit nang kuburan nglonjor apa ngrungkel mayite? Nglonjor ya Pak? Ya bukan kayak kurang ngono dikrungkel nang nglonjor. Akhire kuburan dilonjor. Lho wong-wong sing tariku salat nang dunyane dititeni karo bumi. Sampean sing adi salat ya dititeni karo bumi, sampean lagi sujud jepret bumi motret. Tenang yo Kang, Mas. Aku weruh, aku dadi saksine yen mrika nyembah Gusti, gelem jaga salat 5, besok bakale sampean mati balik maringi nyong aman. Wong nyong weruh saksine sampean gelem salat. Lagi jam kia sing wong ora gelem pada salat, mlakune pecicilan, omongane atos, dititeni karo bumi ya, Mas ora mati ya kon. Mati ya bakale balik maringi nyong. Jebule wong sing ora tau salat, wonge mati, Bu. Digawa maring kubur. Barang gawa maring kuburan lebokna maring liang. Liang lahat. Bu, orang kerungu. Bu, nah kayak kue. Madep men orang semadep mari Luna Maya. Bu, berlebot ngaliang lahat biasanya lebihnya komando. Kang, kue tali pocongnya. Diculik, ya napa nggih? Bisane sampean anggar sujud sikile gon dibadalna ku ya besok mlebu alam barzah ya kok sikile dibadalna tempelna karo bumi, engko poconge nang sirah dicopot, bathuke dibuka, dadepna kiblat tempelna maring bumi. Wong sing tariku salat atau salat pas bathuke tempelna maring bumi langsung raimu mene kan biyen pecicilan, biyen petakilan, omongane atos, anak kiai mulang bab salat malah kon jengat-jengat nyindir ini kae ora nyindir blok-blok, ora nyindir ngeleng nakon men slamet.
Kaya ngapa aku urip di tempat awakmu biyen ora weruh sujudmu, ora weruh salatmu. Aku ngopeni awakmu sabar-sabare makhluk ya nyong. Bumi sabar nemen bu ngopeni awake dhewe. Ora sabar pimen dipaculi lara nemen kaya orang bales macem-macem malah balesnya tukul pari. Ya, nggih napa nggih? Tukul dulen. Bu anak dulen apa orang gini Bu? Wonten. Nyong kok balik ke wonyo Bu. Lapa. Bumi luar biasa nggih Bu nggih. Bumi ora sabar pimen diduyui ya meneng. Disingi ya meneng. Kadang tangga karo tangga tukaran, esuk-esuk urung sarapan, gegeran gara-gara urusan comberan. Sing siji ngomong wae ki watese piye berise kowe tambonyune kok jemberane mene-mene. Wah, kowe akhir kumbera. Aku tak anggere ketemu Rika najis suka ketemu karo ketek. Tukaran karo tanggane sing dididoni sapa? Bumine ya Allah, wong nyong ora salah dening nyong malah sing didoni. Ya Allah, Bu. Bumi sabar nemen duyuiri kaya meneng to. Padahal Rika bengine kasmangan laupete karo jengkol ya. Warang tengah wengi klelir mlebu kamar mandi langsung saking wis kebletak. Wong wadon kan suarane kaya kowe kan. Angger wong lanang kan bumi yang menang toh yo pesing temen yo. Pesing temen. Apa mau nih bumi lawan orang sesampai lagi bumi mula bumi ngencing temenan ana wong ora gelem sujud, ora dadi saksine sujud marang Gusti. Akhire wong sing tarikus shalah mlebu maring alam barzah. Bayangaken bumi langsung iki mangsane yen awak nguripi petakilan omongane atos kon sujud kowe ora gelem saiki balik maring aku nyeh rempeyek goreng lengah proyek tinggal lunga warang mlebu langsung bumi Bu, mriki anggere ana mayit dikubur klonjong apa ngrungkel? Ngadeg. Kan klonjor ngondong ngujur ngalor ngidul dadep narah iki. Giliran wis dipendem setahun dibongkar kuburane. Ya Allah, tengkorak, awak, sikil, tangan, glomprok balunge dadi siji, padahal lagi dikubur klonjor. Sing dadi pertanyaan, kening apa balunge bisa glomprok dadi siji? Sing kober-kobere lho kenana semut ngumpulna balung. Pati-pati glomprok berarti dihimpit karo bung. Wong sing tarikus shalah mlebu maring alam barzah langsung garap. Lah ngorong. Kowe nembe nang alam bar apa maning besok maring akhirat masalah kakum fi syaqor qalu lam nakum minal musallin. Mereka ditanya nang neraka sakor bisane ana sing digelik betule sakor ana sing dicokot ana sing digraut rata-rata mereka mengatakan yang biyen lale ninggalaken salat dilawongi golek duit ya golek kosi mobat mabit dirawangi ya Bu.
golek duwe kosi mobat mabit jempolak balik grudak gruduk runtang runtung ngalor ngetang awang ketiga terus nau rika penak dari ngetuti nyok sing ngarang angel ngerti Bu tiang-tiang sing tariku sholat niku langsung disewek mari neraka sakor oh malaikat Zabaniyah kapolsek neraka jahanam lho kapolsek arane Zabaniyah dendang yang sering tinggal sholat malaikat yang ditundang hayalal falah aku malah mancing malaikat aman dia dong kayaknya ya wongnya teka ya wongnya kopiahan apa orang oh kopiahan jago ngarep apa buri oh bukan ngarep ya wongnya nang panggung ya nganggo sorban sinya kelimek berarti nyang puas ngece ga malaikat gerapan bisa nih kan pada mlebu neraka nggih malaikat nang ditundang ayalan sholat aku malah catur sekak mati ayalan sholat ibu-ibu bu bisa mlebu neraka sangkon iya gitu. Apa bu? Anak yana, akeh, yarika. Ya Allah ngunduk kembang. Wah akhirnya dong kono ditendang wipil, tendang. Udah sakore nanging sono neraka wis siap-siap. Ulane ngorong mani gembira ya astagfirullahaladzim masih boleh ceramah di 4 jam ya mas kudung kuning bisa mendendek Gunung merah pakai kacamata jangan marah jangan ada dusta Shallu ala Nabi Muhammad mulo ayo bukayo ngapa susah bukayo ngapa payah aji kosi geser sedikit pun iman kita marang Allah bukayo ngapa susah bukayo pentingnya wong sholat aji kosi ditinggal sehat ya sholat beriang ya sholat diparing kok ora bisa ideal nganggo qiyam sampai nganggo qu'ud kok ora bisa ya karo jegong ora bisa ya karo gleleng ora bisa asal cangkeme sih bisa moni yang nganggone cangkeme wis meneng mripate sih bisa prolak yang nganggone mripat ning mripate wis merem gateng ya diundang nalebene kowe sholat bu mergo awake dhewe ning ngaku Islam orang lakoni sholat ora pantes kita ulangi
mlebu Islam kok ora gelem nglakoni salat ora pantes. Kon jenengan jawab sih ora pantese nang ngendi apa ya kok tak diitung ping 3 jawabnya ora kena dapalna sih ora pantese nang ngendi karo ngono-ngono ya sih ora pantese nang ngendi kaya siap. Wong Islam kok sithik kok ora gelem nglakoni salat ora pantes. 1 2 3 rawa kena tiah. Ora pantese kaya piye Bu? Tak critaken dhisik. Ana pembantu duwe majik, nggo contoh nggo tamsil. Beneran majikane wonge sugih. Sugi Bu, saking sugi anggar turu nganggo sepatu. Batang sesugi-sugi turu orang nganggo sepatu ya. Wah, ternyata kepoyo apa kepiye? Orang gue pampers, Mbak. Bocor kayak. La haula wala quwata illa billah. Bu. Ana majikan wonge sugih to loman, duwe pembantu. Pembantune dina kowe ora mangkat, atane ditelepon. Ting tuling tung ting ting ting. Ting tuling atung ting atung ting ting tuling atung ting tung ting ting tuling. Dinale keringtone nganggone unjil ya Bu. Atane diangkat karo pembantune. Halo Bos, Ton, bisa nek kono ora mangkat Ton. Oh kayu Ton. Yuton, aku nyari arane dhewe ya Yuton ya. Orang tak gawe mari Pemalang iku bengek kena. Tol bisa nih kena Bos. Larine kula sakit Bos, priang demam tinggi ke rumah sakit to Tol. Ke rumah sakit biaya singan dhisik Bos. Wong nyong bayaran sing jenengan beblek utak sontong, barange pragat duwite. Entah. Eston konyong marani mono, bos atane marani barang anak itu demek panas Ton. Ki segera ke rumah sakit sing biayane ya. Ya Allah, bocah ke rumah sakit seminggu sehat, enteng 15 juta sing bayar bose. Kira-kira anak pembantu duwe majikan sing kaya iku seneng napa mboten? Akhirnya pembantunya mangkat mergo anaknya wis takoni karo bose Ton, anakmu sehat alhamdulillah bos wis sehat tapi nyong isih mumet mengapa bocah njaluk sunat bos. Ya sunat lah duwe jingan dhisik ya bos, wong kae bocah ditinggal bapaknya kecilik nyong ta roti ora ditinggal. Esdon, bocah disunati wong bocah lanang genting ku anggar salat nang musala ora digeser-geser. Anggere sunat, biaya kok tak dibayar nyong kabeh. 20 juta nggo biaya hajatan. Ya Allah, sampai Yuton bar hajatan, bar salat nangis. Karo menengah dan badan ya Allah Gusti. Alhamdulillah yang duwe majikan kekaya piye lomane apik. Bocah pria ditebus obatnya nyampe puluhan juta, bocah sunat nyampe walimahan nyampe juta. Ya Allah, mulai yang berjanji Gusti yang duwe majikan ki manut sebab ning ora manut kuatir dipat akhirnya ngerti dundang sewaya-wayah mangkat, wayah maghrib dundang mangkat, menjelang isya dundang, sedurunge subuh dundang beh mangkat sampai tanggane eram kaki garam gumun kaki wasmun.
tanggane ngamang yuton ngendi wong urung subuh ka aku diundang bosin dadakan soalnya pemaring Semarang lho nyong kudu masak kena telur karo sarimi nyong ngalem nemen wis mari kon diundang bosin sewaya-waya kemangkat yo ora mangkat pimen bosin nyong apik nemen kan bocah sunat kan juta-jutaan kan bocah prejo sino kan yang diundang ora mangkat nyong kuwatir engko dibak padahal bose yuto iki menungsa dina ki sehat ngesuk mriyang ya kena dina ki sugih ngesuk bangkrut ya kena dina ki urip ngesuk mati ya kena nembe duwe bos sing apik kaya kowe suwaya-waya dundang mangkat lha saiki bose awake dhewek Gusti Allah kurang apa sih apike maring apik dhewek kadang dundang sedina sewengi 5 waktu ya ora mangkat meneng wong krasa Yuton dipecat karo bose bisa golek bos liya maneh tapi Rika harus dipecat rahmati Gusti Allah penggolek pangeran sapa maneh kerong aja mendelik kiai mulang ke pendelik iki ulan aku ngomong wong Islam kok tinggal sholat ora pantes kan dari kanjeng si ora pantes nang ngendi ya kowe ora pantes paham bawon coba sholawatan malih mas Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa
nganggur padha metukruk nang jero ayo sarungan gawa mengenah maring musala rono salat langkung sampurna sarana jamaah insyaallah desa Depok pinaringan berkah Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmihi salatan daimatan bidawami mulkin jambir ya isir rongo kena kinyong nyawang jam-jame dewek gawe yang gawe dewek rikan kok kena orang kerawut likin bojomu lukin bu terus teng Al-Quran disebut minal masjidil harami ilal masjidil ning sampean pengen gampang diangkat dadi hambane Allah katut kali Kanjeng Nabi sing wis diakui hambane Allah aja adoh saking umahe Gusti Allah ya rupane ki nang kene jenenge mushola al biarpun cilik-cilik kayak anggar wis kadung dadi mushola ta masjid kuwi dijenengi Baitullah umahe Gusti. Sapa sing sering nyambangi, sapa sing sering nyambangi engko suwe-suwe diakoni. Amit sewu teng mriki palurae jenenge Pak Haji Kaminoto. Pak Kaminoto ora saben warga kenal arane kabeh. Sing repan dikenal ya wong sing sering sing sering ketemu. Nggih napa nggih? Engko ning sering ketemu sering sowan. Oh, jenengan wargane kula, Mas. Nggih, jenenge sapa, Mas? Kula jenenge Sariawan. Nggih. Adinadun Sari, nggih. Blok pundi masih bango nggih kerana kenal anggar kenal kok suwe-suwe bukan anak program-program pemerintah ya sing dingai sing kenal lo tak kenal maka tak ya iki ibu lah dan jenengan pengen diakoni hambane Gusti Allah sering sowan maratamu mari mushola masjid tegese sering sholat jamaah. Engko suwe-suwe dikenal Gusti Allah, bukan Gusti Allah duwe program-program keberkahan ya sampai kecipretan. Jo menang bareng aja kesuk. Lah saiki kon mari mushola piblek gelem. Perintahe Gusti Allah ora dilakoni. Sing semono jondongane penteng lempeng. Padahal Gusti Allah wis ngendika iyyaka na'budu wa iyyaka sembahun dhisik engko nembe nastakin jaluk nyembahun jaluk sembayang ke modele sembayang waljina si bisane waljina iya pendak wulan Sawal karo wulan Haji sembayang sunah. Kon puasa modele kawat gulung klasa awake sehat kuat ora gelem ora padha ning gelar klasa ngarep jaba ora puasa arep-arepe badak puasa ora puasa terakhir pijur nonton sidang isbah wong ora puasa kan nonton isbah sampai anakku bapak orang puasa kan nonton isbat bapak pengen ngerti bodone lu bapak sampai dino isbodong Bu ayo
kabeh musola kaya kowe apa umahe Gusti Allah. Sapa kang sering marang tamu kelawan salat jamaah nggo suwe-suwe sampeyan katut diakoni dadi hambane Gusti Allah. Apa maning ke musola wis apik pinggir gini pisan, tolong aja ditinggal sepi. Wong musola pinggir gini akeh wong wirawiri, bukan ana wong Kristen Yahudi Nasrani lewat nyawang maning sepi, nyawang maning sepi. Yang akhirnya wong Kristen marani lek nyong matang maring Kang Jamal. Musola pendidol apa orang sepi. Bu, ngomong zaman musola kaya nyanggar lewat duhur sepi asar sepi subuh semakin wis langkah sing ngopeli bukan pendak do petidol tak kurang miliar angsal bu angsal boten bukan tak angsal jare wong Kristen anggar oleh tak kurang miliar pendak ngupui konter angsal boten yang boten angsal wong kuwi tempat ibadah wong Islam Depok Sibangon nggih napa nggih ning nyatane didol ora oleh rikaya dadi wong aja ngangel-ngangel yo didol ora oleh tinggal sepi kudune ya kabeh merasa memiliki ayo bareng-bareng dirawat dirumati bukan anak gendeng bocor dendeni lampu kontak diganti keramike kotor saponi musolane kosong kudune deni nganti paham nggih semoga-moga bar pengajian kok musolane kebak muga-muga kebak wis kebak olahe borong lah kasih banyu wudu ulane katonggo musola masjid saiki apik-apik musolane cilik tapi bangunane antik ngisor ya keramik dhuwur yang nganggo listrik lampune ya pating kretip singa dan yang gelek mergo adane nganggone emik mung kadang sayang waya maghrib isine rame bocah cilik wayahe subuh ana wong tua loro watuke sampai wong loro ya sing siji mambure mason siji mambune presker wis kaya kowe kipas angin telu setel kabeh wus ya wong mlebu ahim kabeh wong presker karo mason tabrak giliran wis salat subuh jegong nang teras obrol-obrolan wong loro modele wis sutang ngerti sutang awak iki sututune nyentang mlakune modele srundeng disorong karo digandeng kok ngobrol sing siji arane Solehin sing siji arane Yasir Yasir ngomongin anak pasir nyung kayung getun nemen karo wong Sibang lakon getun nang apa peta kanan kiri musola omah kabeh ya omah masa kandang wedhus jroning omah ya isine wong kabeh ya wong masa ketek lha sing go nyong getun kuwi kaya kowe wong iringan kanan kiri omah kabeh ning jerone ya wong kabeh maning subuh nyong karo kowe kaya iki angger jerung omah isine ketek ta yo ora ngomong akhirnya sewisin ora iso ngomong kaya bajeng Rasulullah engko ganjaran ilang nggo diprateni wong loro-loro ora bareng kok dhewek ora sanggup nang ana solusine apa yang konyong tegoe plang musola ini dijual oleh-oleh semiliar kok separonan astagfirullah
Ayo dirame kena apa maning direpan tekani wulan Ramadan. Alhamdulillah, muga-muga keberkahane wulan Rajab dugi wulan Saban dumugine wulan Ramadan kita panen ganjaran. Allahumma muga-muga sehat ya Bu ya. Bar traweh lubar traweh tadarusan maca Al-Qur'an lubar subuh maring masjid pengajian lubar ngaji maring pasar nggawa dagangan umpul duit persiapan go lebaran. Allahumma barokah Rajaban tak dongakena masyarakat Sibangun diparingi beras ketan. Rikan jawab apaan tuh ngono ya. Siap, muga-muga beras ketan awake padha waras duwite bangketan. Kudu ngiru ngamine kentong nemen. Wong wadon anggar krungu duit bangketan ya amine. Kowe ta orang kana ora? Gene orang biyen ora sing tua ora sing gede ora. Wong wadon nang ora duit ya matane. Mbok ngomongin jarang ora duit matane ijo, nyatane anggar gon milih-milih abang. Angel. Orangan dibokte kena. Boh, duit ana sing warnane coklat, ungu, ijo, biru, abang. Jare wong wadon anggar weruh duit matane. Lah kira-kira Rika pemilih sing coklat, ungu, ijo, biru apa sing abang? Angel ta. Sore matane ijo malah jikote sing Tia. Ya Allah. Ya sabuah yang wis kesel men. Umumnya pengajian yang bubar seneng loh. Dijawab bubar kok ora gelem. Orang germoni tak turutnya yuk jam pira deh. Subuh. Siap wis nyong nembe perdana mlebu maring Sibangun njuk subuh ora masalah ke mang menit maning nyong rampung Rika penjagong kene njuk subuh njuk esuk las nyong ora penlarang kiai gon ngaji njuk subuh petang ngejak setruk kote sampeyan bocah lanang iki gemuyu lelenje nomor yakin sholat ayo aja pada ditinggal apa maning repan wulan Ramadan kita dapatkan ganjaran pirang-pirang anane sholat witir anane sholat taraweh. Alhamdulillah mumpung esih diberi kesempatan jam ke wong sing nang alam barzah lagi bagian pada balik pengen sujud pengen sholat lah kali kasih didewi urip kon sujud be angel jom menang bareng aja esok yakin kan sing lagi malam barzah pada tangisan Gusti aku tolong dibalik maring Sibangun ora usah sewulan rong wulan sejam bae nyong repan go sujud karena nyong wis diwerohna ganjarane wong salat kayung apa gedene nang alam barzah bisa ngarem-ngaremi Gusti nyong pentobat kayung apa dosane wong masang togel dosane wong inung ciu dosane kin onen ngeslot kaya apa ya Allah. Mungkin lagi keren nemen di sini ngeslot tapi aslinya slot ora haram halal ngeslot sing penting tukang lah kayak masang slot lawang sih asal gue tukang ya halal loh masang slot lah
Tapi ngerti muslat ya Allah mulane ya Allah akeh wong tuku podreksin numpake angkot urip tambah miskin gara-gara ngeslat udan barat campur angin tambah melarat mati udan barat campur angin wong melarat matine dingin bisa nih melarat mati dingin ya iya wong ngeslat terus akhirnya miskin akhirnya melarat baru gantung diri nggih iya sih ngasih bertahan kayak jadi wong sugih mulanya saya wong sugih akeh nemen Kang iya wong sugih tapi sugih dadak ora tanggung jawab lah bisa disugi iya anggar mlaku kesusu mergo akeh sing nagih yang modele tek makok utang enteletek bayare akhirnya nandun cengkel nang pelataran utangnya apa giliran ditagih ngejake karena sering Gunung Slamet tutupi koran ya akhirnya si mumet mikir setoran anan jadi wong kayak itu ya akeh oh bibitnya sing gede wis ayo salat insyaallah nggak salat sampai dijamin uripe tenang rezekine insyaallah dinge rezeki sing cukup Allahumma amin kudu nilene gede cilik tapi cukup tur barokah misalnya kesel mentenan bu yakin bu sampean dosa lho bu maksa wong kesel diparing ada panjang umur sehat ning titi mangsane si panjang umur sehat yang kok judulnya semangka warna kuning ora disangka kok ketemu Allahumma Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likutil kafi kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likutil kafi kafanal kafi Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadhan yassir lana umurana Rabbuna kafi qasadana kafi wa jannatan kafi likulli kafi kafalan kampung Rang Putri bareng sarta mudolan muti nyuwun ngapunten jenengan sami ngaji niki kula pungkasi Allahul kafi Rabbunal kafi qasadana kafi wajadana kafi likulli kafi kafalan kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah Allahul kafi Rabbunal kafi qasadana kafi wajadana kafi likulli kafi kafalan kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah masalakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin sadaqallahul azim wallahu a'lam bishawab astaghfirullahal azim min qaulin bila amalin niki pembawa acara mangke wonten nggih pakai sidongan nggih
Nggih, pembawa acara ini mangke wonten nggih Pak Kiai Sindonga nggih. Bu, mangke wonten Pak Kiai Sindonga. Rika aja balik dhisik sedurunge donga diakhiri nggih Bu nggih. Terus sampean jeko ngabet mau urung diakhiri donga balik engko ganjarane kaya pelem dipangan codok. Kelak. Men woto ya. Bukan anak guyon-guyon ngomong salah omong perujukan ngomong terang-terangan Pak. Aku njaluk ngapuran ya Pak. Lahir batin nggih. Bu. Bukan yang nasa-nasa. Aku njaluk ngapuran. Wallahul wafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas uraian faedah hasanah yang disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Haji Muhajir Abdul Mukhis dari Pemalang, dan acara yang terakhir yaitu doa yang akan dipanjatkan oleh beliau Al-Mukarram Kiai Haji Nur Hamid Idrus kepadanya